في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين صدق الله العظيم. Ayat ingkang nabi kita niki wau nerakaken perintah Gusti Allah tentang perang. Jadi tentang cerita bab kisah sing sampun kliwat. Jadi Al-Quran niku ayat niku ana ayat hukum, ana ayat perintah, ana ayat khobar, ana ayat cerita. Ayat cerita niku luwih kathah niku minggu pengangen-angen wong-wong sing urip sak bumi. Kita yen mungkin dijelasaken. Ayat terakhir iki nerangno tiyang sing melayu mengungsi menghindar ke desane mergo wedi nek mati usum penyakit usum pagebluk. Kisah sing terjadi mesti terjadi nalika zaman sakpungkure Nabi Musa. Kaya kisah napa wae sing ana ning Quran iku nek awake dhewe kula jenengan urung iso mengagumi mergo akose ati. Minimal aja nganggep kuwi goroh. Mergo nek nganggep cerita sing ning Quran goroh niku ora trimo atos atine tapi hukume murtad kudu sadar meneh. Iki terangno wong suku Bani Israel melayu mergo wedi mati. Iku pelajaran sing iso dipendhet napa? Nek mati iku sing duwe jadwal Gusti Allah sing berhak mutusno Gusti Allah awake dhewe urip ning karep urip ngono wae. Ora iso nentokno kapan matine. Pirang-pirang wong sing lara iku sing lanang, pamane sing ngopeni sing sehat sing wedok ngopeni taun-taunan, malah sing mati sing sehat sih. Pirang-pirang wong sing keserakat melarat sengsara awit cilik nganti tuwek melarat tapi uripe dawa umure nganti tuwek. Sing sugih mblekedhu dilarang cara ngono. Wong-wongan urung nganti matal dalam mati yo pirang-pirang. Urang sugih piye bos-bos. Kapanggon
piye mati niku mutlak sing nentokno Gusti Allah. Ora mulane ndang mati mergo melarat, urip melarat ora dawa umur akeh gampang. Sing akeh sing umure dawa iku malah wong sing melarat-melarat. Kerja getek kuwi ora dadi kebal. Kira-kira wong sing sugih matine malah dadak. Terus benangan-angan ben ora wedi mati terus diturune urute ayat niki ayat perintah perang ben ora wedi mati. Mergo perang iku ora sing marai mati, sing mati dijabut. Nyawane ambek Israel wong salah sijine sebab bae ana sing lara. Ada sing setrum, ana sing enak-enak ngabuk semaput mati enak. Kene mengepung kene tapi terus nikahnya jodoh enak sing ora piye turu langsung gak kangen neh ya enak oleh iku mung salah sijine lantaran wae mula disebutno kisah wong sing mlayu saka desa dimati dadak manggala teko desa njobo desa wis ngungsi wis slamet kan kite. Cara kene usul pakebluk tinggal metu menjobo utawa usul banjir bandang tinggal ngungsi. Nek mati mulane ngungsi bareng ngungsi malah mati kabeh ana wong 70.000. Sebagian nelayan nerangno ana 40.000 mati kabeh. Terus ditungakno nabine pas liwat nabine jenenge Hizqil Azza of Ya'lam. Mergo mesti liwat wong sampeyan kok Bandung kabeh. Terus dimulai wahyu kon donga terus bayunge sing ora arep nglumpuk terus dikon ngomongi Bandung kowe dadi bungkus daging ono daginge tapi ora kami terus nyakdo terus kami. Terus iki udah iki apa tilu fisabilillah. Apa tilulan padha rango sira kabeh fisabilillah ing dalem bilani dalane Gusti Allah maksud dalane agamane Gusti Allah mergo ngerti nek pati iku wae hak Gusti Allah gunakno uripmu kanggo belani agamane Gusti Allah. Walamu lan padha ngerti sira kabeh ana wa ing temen setune Gusti Allah iku sami'un zat kang midanget niku nek cahno saiki ora do tawaran basa alus sithik iki basa kawi kira tak garapi ning ngaji cah do midanget ya wong ora do midanget iku ali mundur belakang daneni ora ngerti nek ora dudul daneni yo mengetahui segalanya daneni iki. Dadi kok nek perang go mati ora usah dipikir sing penting niatmu qatilu fisabilillah. Ngerti yo ora usah dudul-dudulno perjuanganmu iku Gusti Allah wis pirsa. Ora usah mbok unjul-unjulno, ora usah mbok promosi-promosina Gusti Allah wis pirsa perjuanganmu. Apa jenengane? Sedekahmu, apa jenenge? Ibadahmu Gusti Allah wis pirsa. Jadi tafsiri bi ahwalikum wa mujahikum. Gusti Allah pirsa nang tindakanmu kabeh. Monggo bakal bales menang siramu kabeh. Terus manggalani niki ayat iki sebab temurune nalika dibayang Sayyidina Umar an Abdullah bin Abbas nalika pangeran nurun ayat sing mangkalu ladina yunfikuna amwalahum fisabilillah kama talihabatin Gusti Allah iku nganggep wong sing jariah iku kaya dene wong izin gampang siji. Bapak siji terus dukul terus pitung muli terus saben sauline dukul 100 gabah dadi kaya 700 gabah kono jus telu niku ayate
ing dalem kono panggonan alali kang cara dimaknani sing bersifat sing gampang jane ora da alali mandalali sapane wong sing ya Islam yo itu wa nek manane sing putut se manutawi sapane wong ya ing dalem kono panggonan alali kang iku ya besutu beber yo itu mutangi sapa man yo itu mutangi sapa man Allah Gusti Allah waradon ing tangan suasana kang bagus ora kita terangno sing gampang payudo ifa monggo bakal nikelake sapa Allah iman iki ana sing maca bitasdid kali asaka ana sing yudha aifahu ana sing macane sing kali asaka ayudha aifahu sing kali pecah-pecah iki monggo bakal nikelake sapa manhu sapa Allahu ing man kena diwaca yudha aifahu sing roh imame lho iki lane nek wacan sing beda nek sing maca Al-Qur'an ya maca gunan nek sing maca wong ora lulus TPQ ya beda terus wong ora tau bener ya beda terus nek maca nek sing maca Al-Qur'an iki bedane wacan nganggo bahan wong Tuhan nek sing maca wong Tuhan wal-laili idza sajid nek niku nek sing maca Al-Qur'an bedane beraturan semua coba orang lulus TPA ya itu terus sudah terima itu beneran bukan itu terus diwaca ada siji sesuk ora usah sesuk gajah ngono nek maca wis beda neh apa wis ana itu akhire iku aku afan lahu kedue man payu doa monggo bakal nikelake sapa Allahu ing kor ngono kena metu tangan bahwa betul man al-mu'afan ing tikelan ing biro-biro tikelan kasih rotan kakek Allahu kai Gusti Allah iku ya bubitu ngeker ngono di mana ngeker karo nyumpet utawa nyumpet ngono ya kena mana asline ngeker rezeki disumpet ya besutulan jembarake sapa Allah jembarake rezeki wa ilaihi lan marang Allah turja'un naten baliake sapa sira kabeh nek tak terangne nek tak terangno nang nang kabeh iki nek wong sodok ya wis ora usah ngaji Gusti Allah niku janjine wong yuridullah aqradul hasan nganggo bahasa sing bahasa sering kita pakai jadi Quran itu kalam ibarah kalam tulodo sing disesuaikan sing didhawuhi menungso cara berpikire itu ya nganggo logika nganggo akal mulane ayat iki nek nganjurno kon sedekah nganggo bahasa sing sering kita pakai yo itu ngutangi ning Gusti Allah. Lho padahal niku wonge yo Gusti Allah. Saenake bondone wae Gusti Allah. Dan infak laku nganggo bahasa utang. Engko sapa sing gelem ngutangi Gusti Allah bakal dijoli dibayar sing tikel matikel. Wonge ben mudeng ben paham. Mergo kadang pahame wong suwi nek ditamsil diberikan contoh sing sesuai tingkat pemahaman. Jadi ayat ini sebabnya kita terangkan mau pas diterangno ayat sebenarnya justru ketika dituruni ayat Gusti Allah nyumpamakno wong sing infak iku kaya dene wong cirgabah siji banjur nukul pitung uli saben sauli Allah 100 gabah dadi siji dadi 700 jeneng terus donga Rabbi zid li ummati banjur
kaya wong cigak ora ngono sapa wae dadi bahasane kok kan. Sing gelem ngutangi ning Gusti Allah padahal yo wong bondo donya nek isen-isene bumi langit iki Gusti Allah tapi karena sayange Allah Taala ning makhluk sing jenenge wong. Lek mulyakno iku ora rumangsa direndahno. Ben ora rumangsa direndahno dianggap sedekah jariyah iku ngutangi ning Gusti Allah. Tapi ora lagi ning ngutangi Gusti Allah. Lek njoli ora nang dene tok ya nang akhirat rupa swarga. Nang kene ya ora ana critane wong sing melarat mergo bangkrut mergo infak ngutangi ning Gusti Allah niate terus iki. Terus tau ngono bos melarat mergo sedekah jariyah. Sing enek melarat ya mergo cekel polisi, kok nyongkol sing akeh mergo dhuwit korupsinan. Kok bos sing melarat dinggo gendak wedok, pane bos desa lah sing mau tau sugih melarat takoki lisih orang tau kepakean jaya sedekah. Wah, mergo metikil mergo metik. Ada sing kalah liyane ya mergo kalah main, tek lemah, tek dadah, tek sawah, tek omah nek perlu melarat ora perlu jaya delok sing atur dadah delok lemah. Nek memot iku takoke ora mergo jaya. Mongko batal dijanji Gusti Allah mangdalani yuridu wa qaradun hasan. Wis aku mbok anggap ngutangi lah apa-apa. Terus terjemahno ngono. Padahal kowe wekku bondo donya wekku nandur ya kok bumiku. Uripe sapi ya ora uripe sing iki aku. Nek kowe jariyah kanggo kaapian iki tak anggap kowe ngutangi aku lah bakal tak wene dikelmati. Cuma janjine Gusti Allah iki jarang wong mantep, nek janjine belanja agak sing mantep ya ngono kuwi nafsu donya. Jadi sangka sayang ambek manusa Gusti Allah menggunakan bahasa sing biasa kita pakai. Jadi dia ngutangi ya ngutangi lah. Niki iso nek jodone kisah Sayyidina Ali pas ceritano mulai ke sowan Kanjeng Nabi ning dalem resu sahabat sing wedok cekak ndandromi pluntu benang wol gone Salman Al-Farisi. Iki kisah ning hadis Arba'in As-Suriyah sing iso maca ya tiwas njur no inget tulisan apa kok kira nek jokone ngono basis ora kira iso nek gak maca nek gak mananan gondrong wong gondrong apa to ya boleh dundulan. Saya Sayyidina Ali pas mundur ke Kanjeng Nabi teko omah kebetul Sayyidah Aisyah dicek peluntu benang bakal lawe kanggo pakaian buol. Takoki cara bahasa kene. Nek takon bar salam apik Sayyidina Ali ya karimatan nisa. Mulya-mulya ning wong wadon. Rampung nek kuliah ana bojone. Lagi saya dapat di mana nyauri ya lebih ya benar amir Rasul ya kenapa anaknya pamane Kanjeng Rasul baik dhewe pada Rasul lebih ya benar amir Rasul ngoten jawab kan kenapa Mas cara ngono jane kene ngono pende duwe temu warung di panganan tahap tak mangan aku Rasul mangan kedek mangan cara bahasa kene ngoten lan 12 iki duwe gorenek duit cara kene anu lah nemen iki wae opah nek kumplintir anu kilo benang urung bar iki ampe kanggo golekno sarapan anakmu loro Hasan Husain teko lesu berarti bapak darah terkenal Sayyidina Ali itu di antara sahabat sing mantune loro iku sing siji sugih bledhek Sayyidina Umar sijine melarat pol karo sikut Sayyidina Ali sing mara tuane loro sijine keras sijine alus Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar itu mara tuane mbak nomor 12 nyeluk le Muhammad rawani jangan adep-adepan nang ngarepe madhep ae gak wani kena ngarepe kudu ndi mesti nek nyeluk ya Rasulullah ajan mantune lah gawani menatap madhep nang Kanjeng Nabi mboten wani Sayyidina Abu Bakar
Manggalali yukrituni ordon hasanan sitata dirham sapa sing gelem ngutangi Gusti Allah liwat aku ya 6 dirham wae. Lah mergo wong iman kuat ya ali. Duwe sing dirham kowe golekno sarapan anake iku langsung diwekno wong ngemis mau. Wekno yo ora tok rasa dirham dia. Kabeh gawe terus mulai Sayyidah Fatimah musakon ngerti nek ora nggo apa-apa wah iki jelas wis memet iki langsung nangis Sayyidah Fatimah. Ya Nabi Rasul malah kapiye jenengan nek nggo apa-apa duwe nanti mesti wis ngarang wis entek diwekno wong. Ana tak utama Gusti Allah. Waalaikumsalam tak utama Gusti Allah. Ngerti duwite ra eneke mergo niat yo itu wah diikratno ning Gusti Allah itu wufik ayat pun nek ngono barang Islam tapi tak itu oleh daya jadi amal betutu awake dhewe ngono duwene kok kita itu ben wong ora wong wedok oh tak pengen kawin anaknya jaga kere ngene kere terus lawase genjeh rase tapi bukan begitu dengan Sayyidah Fatimah mulya-mulyane manusa. Terus yo kan kusene ngono metu terus gendene nek wong gawa unta unta jagoan berenang unta kok tuku Mas tempo ora usah kenceng duwe tempo lah tuku 100 dirham pertama orang ini tempo aku gak kudit lah so tempo kok cara anu bek kan enak bek halal enak muajal enak bek tunai enak jual beli tunai enak tempo itu halal tempo ku enak duwe nah ya wis dadi deal 100 ya tempo ya menen duwe tawai ya wis dituntun cara kene dituntun ngaratan ngono enak wong golek untung duwe untung betul Mas iya betul gitu kalau ngatus dirham untung lagi ya tak fair bank mulai duit untung kalau ngatus wah duit itu kalau di Mas ngomong gereja itu yang romantis terus maklu kok melarat lah Sayyidah Fatimah itu orang tahu dewani di sebelah ngatur mama takdirnya kalau tahun itu gandum terus ini untuk jagung nanti melocot putri Rasulullah nanti melocot padahal kalau Rasulullah persoal nyabda gunung jadi emas langsung jadi kok gunungnya tawa-tawa pengen jadi emas ini berjanji kok orang wanjatul jibalu bi'antakuna lahu dhahaban fa'abah putri takon yang janji itu yang buka tawa nek Kanjeng Nabi pengen jadi emas Pak Kanjeng Nabi malah tak nggo apa kowe iki digawe cara gawe aku ora digawe kok aku lapo butuh kowe lah ngoten niku putrine tangane ngantar-antar mergo nutu gandum cara kene nek juga termatur Kanjeng Nabi Pak cara kene aku juga jenengan padosno ora coba siji kok tangan tanggung tutu antar belajar terus jauhi sabar Fatimah kok nek ya kesel malah diwarai sebar diwarai kon dikir kowe maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 ora diparingi hati jembar sabar Rasulullah bagi ono rezeki jadi ora terus malah nyambik ndak malah diwehi beban kon wiridan sing lagi tinggal wiridan sekolah apa bar salat iku lho niku asbabul wurute kan rego sambate Sayyidah Fatimah dengan Nabi terus akhirnya singkat cerita nganu terus Sayyidina Ali baru mulai berduit malah terus sowan dengan Nabi ngenteni ning Masjid Nabawi Assalamualaikum Waalaikumsalam dia nak cara ini ngono mantune kesayangane ya pisanane dia nak dia kowe mesti cerita apa aku sing mbok critani apa kowe sing tak critani jenengan sing cerita Nabi
sitok til lesu dipangan ke wong loro dipangan wong loro saiki gandeng ambek bojone biasa Sayyidah Fatimah yo ana wong mes ana wong jalu lah wah piye Mas awake dhewe butuh tapi nek mung ketoke luwih nemen ngenese ngono lek kalirane nemen ngono ya dibehno ya wis dibehno apa awake dhewe ngempet mangan kok kita sesuk ngombe wae dikalahno wong liya dadi awake dhewe kira-kira duwe lawuh ngomong nang kulkas ning lemari dilapo ora dipopo ya ngono cara mangane nek nang bibrohe konten nek tamu malah golek-golek tamu sapa nang pasar ayo mangan anggotku bateri mangan Nabi Ibrahim ora kersa dahar nek ora bareng tamu sampai golek tamu teko pasar mlaku berbeda ceritane belum dahar nek tamu ayo kan aku bateri mangan Nabi Ibrahim awake dhewe nanti panganan enak aja pangan sik jotono sik enak semua nek bagus wong ketakaran aku ora sedo mangan normal lane sithik-sithik nelok kanjeng Nabi nelok kenal nelok para guru para nabi ngoten niku nek panganan ae jeneng dhuwit nek panganan ae gak uman gak apa sing penting kuwi uman kabeh sing penting aja dik nek dik aku dhewe kere ngono nerok para guru Yung itulah akan kenasanan paling doa bahula maafan kafir. Wallahu baik Gusti Allah itu yang bidu mang ngeker menahan atau nggak sempit rezeki sehingga Gusti Allah kanggo nyoba. Jalanane disebut no ibtilaan kanggo nyoba dicoba melarat, dicoba sempit, dicoba gagal gawe dicoba nandur jagung mati nandur paripangan tikus nandur bako pangan banyu nandur sekae mati sumpah kulaan apa kok bangkrut niku coba wonge sabar apa ora ya sing gawe longgar sing wae yang suku sing longgar rezeki ya Gusti Allah biasane wong gawe sempit itu sak pahit-pahitnya nek tara jatahe wong iman sing sabar sampe digawe jembar digawe sugih dicoba sugih niku wong sing akeh pukul pemrintine pukul sombonge wis dawane dadi Gusti Allah sing nyupet utawa sing jembarno kabeh ku pacoban imtihanan dadi wong iki larat ora wong biasa orang itu mengenai melarat yo ngalim wong ketiga sing paling ngalim neng zaman kanjeng Nabi itu Musa itu ya Qarun Nabi Harun terus lagi Nabi Musa sing nomor 1 Qarun itu kurune Nabi Qarun bin Yashar bin Ohis bin Lawi bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim Musa bin Imran bin Yashar bin Qahis bin Lawi bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim baleni neso pak betul pasti nang iki pak itu langsung kontan sop nyerah yo ngalim wonge cuman mergo duwe iso duwe ilmu kimia ilmu kimia itu nek ngakali nek Nabi Musa jadi hanya Nabi Musa itu ilmu sing iso meracik segala logam akhirnya dadi emas terus ya bae ngerti nek iki ora tak warahno nang wong soben bakal ilang muspra tapi nek diwarahno nang wong nek ora nabi ora bakal wah mula diwarahno nang wong diduntel nang Qarun nang Yusha bin Nun terus siji nang ora nabi tapi Yusha bin Nun karo Samuel ya Samuel Yusha itu sing mangan sani nalika kanjeng Nabi Musa ketemu Nabi Khidir Yusha bin Nun
Nabi Musa wis pirsa nek wong biasa sing nampa ilmu iki mesti bakal rusak. Akhire dhewe iso sugih berdu inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Kuncine gudane karo niku diangkat wong 40 abot bil usbati ulil quwwah iku kelawan serombongan wong sing kuat-kuat. Rombongan itu lagi disebutno kira jumlahe di mana lafse disebutno ana sing nyebutno 40 ana sing nyebutno 70 kabeh tengah-tengah 40. Saka akeh budhange ra yo akeh digowo 40 kledhe iku gak pati kuat. Kuncine saka kelulang maune saka wesi sampe akeh kabotan lho sak kilo ge sak piro budhange ora dijejer kok kene teko Surabaya entek loro kunci kok kunci tok di angkut wong 40 metenteng ya. Bareng wis krasa abot kuncine diganti kayu saka kayu sing atos. Kayu nyelot abot neh ben tipis ben entek diganti lulang sapi, lulang unta. Akhirnya tetep abot. Bareng wis banget sugih pamer-pameran ngene pawe. Niki disebut nang ayat. Jadi tenang. Mameri Nabi Musa undang cara kene pengajian. Kalau kene kita pengajian, saya ceramah pada Nabi Musa, ditakoki Musa. Dikon cerita perintah tanha anil munkar ta'muruna bil ma'ruf. Musa nek wong nolong iki piye ketok tangane. Lah nek wong zina sing ora mukson piye ora mukson zina sing rong taun duwe bojo halal berzina iki piye tak sabetken 100 nek zinane wong sing wis tau rabi halal piye dirajam ya bakal dirajam lah nek sing lakoni kowe piye Musa ora apa aku dirajam lah tapi saurunge koron wis rencana sing bayari wong wedok buat cari larang kowe anu ya sesuk nang arepe wong akeh kowe kudu gelem ngaku nek kowe dikumpuli disinoni Musa ya utawa duwe sak jantung pira maune muni nggih. Terus Nabi Musa bar ceramah jalan pengajian ning tujuane ceramah pengen ngisi-ngisino wonge pengen ngisi-ngisino Nabi Musa pengen numpes Nabi Musa mergo kon ceramah tentang zina barang nek zina hukumnya piye kudu dirajam. Lah nek sing dina kowe dhewe piye? Aku yo belum dirajam. Lah tenang. Nek ono kowe zina aku duwe saksi ya, aku duwe saksi sing aku mbok repoto nganti meteng. Dadi wong tekakno kene. Terus tenang wong wedok mau ditekakno ning ngarepe wong akeh di acara pesta niku. Terus Sayyidina Musa mergo sangka nesune Nabi Musa itu nabi sing ya cerdas yo tapi yo keras ya. Sangka nesune iku nganti bulu-bulune kaya-kaya nyodos ning pakaian rada. Wong ganteng bringos jenggot kandel tapi nek nesu ulune iki nyerodot kaya reng. Terus sujud lapor ke Gusti Allah lucu nih lapor Nabi Musa protes ayat-ayat tentang Nabi Musa ini lucu tentang protes sujud nangis nih Gusti Allah protes Gusti kula niki ijek jenengan catet minangka rasul boten ijek tercatat nama kula sebagai rasul boten nek protesnya lucu Nabi Musa bala yo jek Musa kowe urusanku aku nek kula urusan jenengan dak utusan kula diwirang-wirange kaya ngene kula nyuwun pengadilan Gusti dadi nek nabi ku sing kuwat nemen leh ngenyek kowe lapor ning Gusti Allah di pengadilan iki nek mulane cara dhewe pola di larakno wong ora usah bahas lah cukup matur ning Gusti Allah sing ngatur. Lah apa diwirang-wirangno nganti kowe dipateni, Nabi Musa diarah patine ben dirajam nang ngarepe wong akeh. Ya wis Musa, saiki ngerti yo bumi iki wis tak
tak kon patuh nek kowe nurut nak sak jalan singkat cerita terus karo niku cek pamer karo pesta karo keliling gowo paweng nggo kapal gede-gede cara kene kapal gede-gede karo jala umi fi zinati niku sing ngerti ayate mbak kapal metu nang ngarepe kome gowo pepaes perhiasan sing rayo akeh gowo pengiring cacahe 8.000 ceritane nang hadis nang tafsir gowo jaran-jarane iku wae lemeke iku benang sutra bersulam emas terus nang kiwane karo ana pengawal lanang sing ganteng-ganteng nganggo sandangan emas nang tengene ana pengawal wedok dayang-dayang cacahe diwonten 300 gua masa arah-arah karo nabuh-nabuh iki Nabi Musa wis saiki ngene Musa kowe jere duwe kamulyan Gusti Allah didadekno nabi tapi kowe kere ae cara kene kowe dadi kiai kowe kere ae aku duwe kamulyan aku sugih berarti kowe mandi aku kowe saiki ati donga tapi tenang kowe jak mandi-mandi nang donga iya ayo ya wis aku dak donga sik karo donga iso nyado ngumpat nang bumi tak katoke ya ora kepan orone pintu mengke pinter kok pintu nafsune asline pinter ya wis gengsi aku nek aku wis donga genten kowe sing donga Musa nek kowe gak donga gengsi aku kadung disekseni tanding endah-endah ya wis ndak donga tenang tak dongano lan kok kan Nabi Musa oleh wahyu bumi dikon patuh bumi untalan karo jungkal bledes teko sikil untal meneh dikon untal teko dodo jadi karo tak balane sing melok iku kur wong telu sing wong liyane diwehi kesempatan karo Nabi Musa karo niki bakal tak hukum kaya oleh hukum Firaun sapa sing pengen selamat minggir tinggalan karo kabeh padha minggir karek ana wong telu sing awak bedes karek dodo iku diadepno nang istanane dadi melorot ngene roh istanane jek madrong-madrong akhirnya bedes nganti dina kiamat iku ambles terus sak siber iku sak kira sak kilan ambles terus jasate digawe ora bosok akhir wis teko jedul bumi ngisor dhewe disebul kaya Israfil terus dhuwur nang bumi sak sijine ono terus nganti dina kiamat lah Bani Israil iki apa jenenge gawe perkara mah saya ngakali tok jebule karo dipateni dhewe milik gundone milik gedunge gedung yang ngono iku dadi sabda nek bumine bumi untal nek kabeh gundone Firaun mulane ayate fa'asafna bihi wa bijaril ardo famaka ala yufi'ah terus nika mbon balik nang ayat iki sekilas jene tuh wa ilaihi lan maring Allah turja'una den balekake sapa sira kabeh apikmu lan elekmu bakal diadili dibalekno ning kersane Gusti Allah bodomu lan ibadahmu bakal diadili nang ngarepe Gusti Allah mula kabeh perkara apa wae ning donya iki wangsulna nang Gusti Allah ayat mulai di mana alam karo nek ayat didisi nganggo alam karo niki nandhakake enek cerita meneh sing hebat luar biasa sing ora percaya tak kafir mergo kisah ayat Quran nyeritakno Bani Israil sabare Nabi Musa alam karo apa ta ora ana sira Muhammad ilal malaik golongan utawa umat memberi Israil sangka bagian golongane Bani Israil bimba di Musa yang dalam sabare
Samuel. Jadi Nabi Musa itu sedone nalika Bani Israil bingung ning ora-ora teh mergo perang lebih iki yati nabil ahli niku nang juz 6 orone. Nek Bani Israil sing dikisahno ning juz 1 dhisik iku nalika Nabi Musa ijek. Iki Nabi Musa wis kepundhut. Bar kepundhut sing ganti iku nabine Samuel. Bar Samuel kalih iki berkalih Hizkil iku sing nemoni wong metu ngungsi mati kabeh iki jenenge Hizkil. Nah, kisah niki kisah pas bar Nabi Musa sedo sing ganti Nabi pertama itu Nabi Samuel. Ana wong-wong golongan raksasa Amalika itu wis menguasai Baitul Maqdis. Jadi kota Baitul Maqdis, kota Al-Quds, nek basa Eropa Yerusalem biyen mula kan dadi rebutan wong kafir dan wong muslim. Lah kota Al-Quds dikuasai kaum Amalika, kaum raksasa keturunan Bani Kan'an. Terus sampai ning nabine Nabi Samuel supaya dipilih ratu sing iso dadi panglima perang melawan kaum Amalika itu. Niki teman saya ngantek teko akhir juz iki. Terus Jawa niki tak sebutno saja terjadi diwaca. Ilmu nalikane padha ngucap sapa Malak membagi Musa saking sawise Nabi Musa. Jadi urip sawise Nabi Musa, Nabi ini ganti Nabi Samuel. Itu Nabi Harun, Nabi Harun ini sedone wis luwih dhisik. Kang delok Nabi Harun utawi Nabi Musa sing sedo. Iku kalu nangkane ngucap saka Malak li nabiyin maring nabine Malak lahum kedue Malak jenenge yaitu Nabi Samuel. Ib'at muga ngutus jenengan Nabi lana kanggo kita malaikat ing ratu nukotin supaya merangi sapa kita fisabilillah ing dalam Gusti Allah. Jenengan kok milih dadi ratu golek sing wong sing hebat dadi ratu pemimpin nggo panglima ben iso awake dhewe perang ning sabilillah. Olah ngucap sapa nabi mau. Nang ayate jenenge gak disebut nabi. Hal masa itu apa to sira kabeh? Apa to menawa sira kabeh? Ing kutiba iku lamun den wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa kita perang ala qatilu ing yen to. Ora padha perang sira kabeh. Engkau kadung dipilih no ratu, kowe kadung diwajibno perang dan kowe ora gelem perang. Mergo nabi sing dawuh iki Nabi Samuel wis pirsa kelakuane Bani Israil itu selalu belinjani janji muni ngene tibake kono, muni ngalor sidone ngidul, buang muni iya sing dadi ora. Iku mula terus diperjelas engkau kadung dipilih no ratu, kadung didadekno ana panglimane dikon perang kowe kang ora gelem perang, plinco ora gelem berjuang. Kalau bahasa kene ngoten. Kalau padha ngucap sapa Malak wa malan kepriye to iku lan kedue kita ala qatila yen to ora perang sapa kita. Bagaimana mungkin kami tidak berperang ya Nabi? Kalau bahasa kene ngono. Pripun kula nek ajeng mboten perang niku mboten jelas perang. Bisa birillahi dalan-dalane Gusti Allah. Apa to original teman-teman wis den tundung den tokake kita. Diundung ya terusir sama mintiarina saka omah kita wa benar anak-anak kita. Wah, mboten mungkin lah anak kula nganti mboten pun perang. Ngono, omongane meyakinkan ngono Bani Israil iki. Awake dhewe mirip ya ora, muga-muga ya ora. Nah omongnya wis to meroi aku sok gelem tenan beres wis aku iki. Ha ngono iki Bani Israil ora wong kene. Buat iki pokoke wa
kalau berangkat mesti beres soalnya aku gak nyangka tandang beres kurang gue ngomong aku ini presengan Bani Israel ora pasti kan yang boleh jadi omongan lah ayo juga sana ayo sebenarnya pasti sekali beres kalau mesti memang berangkat perang waktu itu berjalan dia jawab falama ini jebule falama aku tidak mengkola naliko wis diwajibake alaihi mengatasi malak apa kita perang tawalau mengkono padha ngomong ngindar sapa malak barang wis tawur tempur tenan tapi enggak kabeh iki Pak hakwani jadi kabar Bani Israil iki sing diceritakan tapi kok kadang kala rada mirip awake dhewe yo kadang kala mengko ya aku barang tempur tenan yo minggat kabeh ora nek kemlebar ora nek kemlawe sing diunggah ning lambene iki ya rada mirip niki yo kadang kala tawallau illa qalilan kejaba sithik wong sithik sing ora tawal minhum saking malah sing tetep konsisten melok terus melok perang terus sithik banget illa qalilan minhum wa Gusti Allah iku alimun datang maha pirsa bidzalimina kelawan wong zalim kabeh berjalan maha pirsa sapa sing temen sapa sing citra sapa sing zalim sapa sing ora ngangkepi janjine pikir ya niki muncul 6 mungkin bukane kirang anggere batang kulo Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Alhamdulillah